Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Aris Manise. Cis. Ki aku lagi ndek omae. Sopo? Seka. Ketara ora ngatus iki. Ki aku iso wis dolan wae Seka soalé biasa. Ki aku namanya Seka dinosaurus iki kok jian wae. Babe urung dipangani tapi kok. Orang mau makan ini tak kok dinosaurusmu? Makan ini tak bari kayak iu makan ini sego tak kok? Hai dulu keseruannya sih kok di waktu pagi hari. Aku. Bu ikut nanti. Ayo ikut aku. Ini kesibukannya sih kok nak pagi hari kok ngene iki. Ramah. Assalamualaikum Mbak. Kayak berarti sudah sarapan. Sudah sarapan? Iya. Sama apa? Dengan bung, Mbak. Apa? Sangria. Awas lho, nak susukmu hilang lho. Iya. Oh, cuma bung, nak susukmu hilang. Iya. Dek jen sikoh malah ngilang. Saiki. Wah, nanti lagi. Pemirsa, iki artis yang Mas Ari sampai nyuci pakai sabun ekonomi. Wah, lah pe nyuci, tak kira pe angkrem ndak kowe. Orang kayak penyuci pakai sabun ekonomi. Biasanya gue sunlight tapi saya malah. Iya malah aku. Pemirsa, ini jeding kok yang ini dia kaget. Orang jeding. Apa? Kolam renang. Ya kolam renang ini pemirsa, ya Allah. Gun kolam renang. Kolam renangku. Ini kan bedino bambanya sama terus. Iya, Ki. Mbak, anakku solan salen, pakku nih sama solan salen, piu. Dia nggak mau, Mak, tuh kan apa sebetulnya kak? Ya Allah, aku tuh kerja dewe, aku udah kondi lama, Mak. Gampang, nak mau mbak, bersalin dua, wes. Ojo lah, aku kan orang dari kelambi lah, bersolan salen gua, Mak, sampai aku nak sukses ya tak tukar tak melihat no wong tua ya harus dong melakui diet yo mak sepurane yo mak aku dua anak loro kok bebani mak gak bebani wis jenenge kok lha apa nambahine aku dhewe nambah bakok umi anak loro kurang loro enam dong ngono dadi anu apa jenenge dadi pandu asuhan bener mak. Wes jane iki kakan pola kok ndak menjungok ngono kakan rengkek kok iki. Wene jilbab enek anu ya berarti kabeh ya. Kabeh iki. Ada marek-marek iki wae. Ada kata si Bida. Kayak kodong putih iki tak anu iki, tak dhewekno kene. Nek gak iku rupane elik iki kok. Astagfirullahaladzim, anakku wedok ke bosen ke dong bundel. Walau untung ra nyodos. Anu kok so. Sering aku. Metamet anakku wedok we aku kagak pengen gua dong bundel gak apa apa ni gak dibelek neng ada Iku. Apa? Apa? Iku apa yo? Iki lo ada mimik. Ada mimik. Sengaja dia ingin yo. Iya. Iya, oh, sanyar kok. Wis diucuk ya, ora. Iki anu sing anyar jeneng iki nang ngisor. Iku ganti apa nih? Iki. Wah. Wah, gak tak gumon sok gak aja kowe nak kan umbah-umbah Mbak Pinky ya, mau apa mau umbah ya apa ora anu kuwi. Ya lu timba cewek kan punya istri. Lah sing labine wedhuse sing ndi to iku? Gak enak wedhuse. Eh, wedhuse apa kok ngene? Iku cempe muah iku labine cempe muah. Ya Allah, mbene bendino sak mene sabak. Ora kan aku isuk ngene iki adus terus salen. Bar angan luhur iso salenah, sore salenah ping telu sayang aku nak ngono. Ngluwehi artis pokoke sik koyo panggil. Melakui sih kau gonta ganti klambi wes kau pinjal deh belum kon manusia belum kon deh nih manusia belum kon
aku nak esok dek mang tangi turu subuh terus baru subuh terus sisa-sisaanku sabak baru ku nyapu turu terus ngupani anak sekolah ini terus baru ngupani sekolah terus nyuci nyuci gomblok itu lho asak mene setiap hari gitu. Setiap hari wakil yuk kok yuk setiap hari wakil lah. Lah kae urung tak lempiti kae seneng jobo kae piyo. Mak. Tuh kan ana mesin cuci ya, Mak, sesok. Tenang ae, didikit-dikit ning jerubak. Ya, saiki berjuang selek. Berjuang. Dek nane aku ro sing dek mung gambare ketok teletabis ngono to. Ora, kembang-kembang. Ora wah aku rending wae anyar tuku yo ora ngono kok. Yo. Dek nari kita gambar Twiti. Apa Winky tinggi? Ya Allah. Mbak Winky kok digo tinggi Winky, Mbak? Sopo sing ndek ora. Kok ae jane koyo tinggi Winky iki lho sing anti dhuwur jempol. Kaos suwi. Ada mimik. Ada. Ada semongko nganu melon. Ada melon. Ini sabun kuwi ke murah-murahan. Murah ya kok. Gak kabeh ndek meng. Ngrang ah. Ngari ya wong sak siko gak nganggo rinso ndek. Sabun kuwi aku kanggo telung dina nak wae. Iki kanggo rong dina. Kuwi jenenge piro sabun kuwi ndi delok sabun kuwi? Kuwi lho demak. Kuwi lho lha kuwi. Iki sabun siko iki sita organe piro kok? 2000 kanggo telung dino. Kanggo telung dino ngeri. Lah kuwi nek sampone kuwi sampone kresek. Sampone iki. Heeh. Sampone apa? Emeron. Kanggo alas telung minggu kuwi. Kanggo ngeri kanggo telung minggu. Heeh. Sak saset. Yo sak kuwi sak renteng. Sak renteng yo. Mari sak keluarga yo. Aku telung minggu lama pak, aku bawa sawah keramas, tapi kok sawah keramas? Orang bengi. Darah guyangnya betul, pas aku pak ke rumah aku. Pengen jare. Pengen, lah gak mak, mas dua loro mak. Jaran kuwi. Bengi jek urung jaran guyang. Mas jaran guyange. Dadi kok ya. Kayak emang putune biasane sing gede turu melok mak e. Dadi wong tuh pirang dino ke tuh melok aku. Beti. Beti. Beti jaran. Mak e beti jurusnya soalnya. Melok pak e mak e turune biasane sing anakku wedi. Lah beti jurusnya soalnya. Beti jurusnya jaran guyang. Wajiban ya mak, wajiban. Nyeruk apa mak? Nyeruk aja berkembang biak di mak. Mak aja mak dedek na lo mak. Ngeri we. Kok apa-apa we benci gulain obator na. Mak, aku dibator loro kok mak. Mana pak lurah mana mak dedek na mak. Lah mas, kok ingin pak lurah nak isi nganuat. Mak isi kok nak ngana-ana kok ingin pak lurah jari nih. Anakku kono-kono wong aku ngopeni anak. Iya lah. Anak siko malah ora maksud siko. Lah nang siji wis mak gowo rono noke. Yo ben jirene. Coba akeh wae sing ngomben sini. Nah sarapan manajerku. Kayak ini namanya sarapan deh. Sarapannya apa? Manajemenku tetap. Masa apa? Urung sarapan tenan aku. Iya, engko sarapan yo. Iya, engko sarapan. Saya iki kerja sik, kerja mbah-mbah sik. Engko lagi oleh sarapan iki. Iki nang anu iki kena kram renangku. Kram renangku. Lah dinosaurus Mas, Mbok. Wong sak norono perlu ngene. Wis. Wis sekolah kabeh. Dinosaurusmu. Dinosaurusku wis. Kae nang arep mebate. Terima kasih ya kanca-kancaku sing kancaku. Matur suwun. Padoro omahku. Sing piye ciri-ciri khas piye? Pamelisa. Iku apamu? Sayangku. Iku apamu? Iki digawe apa iku jenenge? Anu, digawe metis apa? Metisen. Apa? Ngarani aku. Ang rambut permen penuh jimase nyo. Nggih, permane ora ada, permane minggat. Pancen apa jenenge? Dek Mang.
Matisen. Lama. Saya subscriber. September. September Oktober. Mal. Subscriber kok masih September Oktober sih ramah saja gini. Ya Allah, artisnya Mas Haris kan nyuci-nyuci September, Oktober, Promil, ciri khas, apa? Ciri khas. Bisa, ciri khasku. Mama ini jasa embah, buset. Netizen. Terus penggemarku yang ada di para mana... sayang-sayangku Junawe kan orang penggemar. Para sayang-sayangku yang ada di manapun ada berada hari ini aku nyuci baju. Nyuci baju. Gomblok. Nyuci gomblok. Satrek. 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 Mereka punya satrek ya. Dere gotek punya satrek. Umbah-umbahanku satrek sayang-sayangku. Ya Allah. Biasa nih ngene iki aku tak buahi. Ora dikuwak ora duwe klambi. Biasa nih. Awas dong. Wow. Badadak itu aku badadak. Eh? Dadah. So malah dadah sekolah tindak ontro iki. Oh so malah dadah. Ya wis tak tutup semene, tak lanjutno dinanjutno ndang lanjutno ndang ditutup. Waalaikumsalam. Lu lu lu. jangan lupa. Terima kasih. Ya wis, ya wis. Ya wis. Tak tutup semene ae. Tak apa tak tutup sak mene wae. Videoku untuk apa? Mbah umbah. Terima kasih. Sahabat manis. Sahabat Aris manis yang dimanapun Anda berada di Indonesia, luar negeri, di alam gaib baturku. Baturku podo subscribe ya, aja lali ya. Dibantu 10.000 subscribe per ya. Ya. Dibantu 10.000 sakeber. Ya. Selamat berjumpa lagi. Selamat berjumpa lagi di kontenku berikutnya ya. Dari aku Siko Seratu Hebat. Dan aku Aris Manis. Saya mengucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.